Munga munga paning sabocah ing ukir para babang sumerat kring soroting surya mekolan gunung
bapak terung bunder buka siti. Rung bapak terung bunder buka siti. Buka siti. Buka siti. Wis kaya bapak durung. Wis kaya bapak durung aku. Yo. Panalinganira Lacaring ratri linenggak jangganira Diring sang tresna jumena lole blekudhuk manyor-manyor Depate. Nggih, pripun Kakang Durna? Kula sampun sami budal. Lumarang wonten Monokendayana. Nggih, sampun. Sampun kuwatir Kurawa sedaya sampun budal. Nggih, syukur. Ngaten. Margi, niki pancen mundhi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten Monokendayana gayuh wahyu ning ratu. Nggih. Neng wong topo niku laku prihatin. Kok dadak diawat-awati niku jenenge ora topo. Niku jenenge ora laku prihatin pun to. Mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja. Nika manja. Ning sajeke urip ora tau prihatin. Mula kudu diawat-awati. Yen ngono, yen ana bebaya apa-apa, Kurawa supaya padha sabiyantu pun. Pun monggo. Awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Depate. Oh nggih. Pun kula tak manut mawon monggo dipun awat-awati. Nggih, Depate.
lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya Nanggono ngagawe kelol ira wang-wang rasa guyu kuampleng kowe ngopo lali cakepane Surapopo iya Surapopo walah dalah lagi wae mlebone walas Krendayana menthang kowe ganti wong adeg kaya ndha siagi yo dasar kepara nyata Kartomarma wah keparat nungkak kromo jangkar kowe apa-apamu kowe mesti nganti wadya bolos gelar papan ora urung mesti mung bakal mbebudhek banyu bening wah gedhe sujanamu ayo minggira kowe aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene bali yo ora gelem bali tak babati wadya balamu ngerti yo aku ning ngene uga ngawat-awati anggir sombong nggone tapa wah nunggal karep mula wae kowe sumingkira ngalao gelem sumingkir wis entek budine Setyaki babu arep ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng alis Kartomarma
tumbak. Suratayu iki Udawa. Mandek. Biajikan siapa ini? Udawa ini. Udawa. Siapa lagi? Dol magati. Ngopo maju? Ngopo maju barang iki? Kuya. Gelat no. Itu mayu budalannya mayu gelat ya juga mas. Gelut. Ya no. Ngantemo. Mut. Cambato. Ini tangan rumah sakit kiwa kuburan. Milio aja ini. Loro-loro tibakno nyo. Mut. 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 Andi ora loro ki. Biajikel. Biar yang kedan gue. Tidak nyonya gue mut. Sangugaman. Oke, siap. Tak kepluk dasmu. Golek liyane. Biar jika ampun jian gue. Tak bejo cengelmu. Nyo cengel. Golek liyane. Oke. Tak percaya gue.
Liyane meneh. Iya. Cengala iso ngampet iki kowe. Tembus dadane. Tamakno. Pas gini tor kono tembus kaya kae. Ngojel kowe. Sone nek nggawa pistol ki sing ana isine. Wah biaji kok tak ijeni apa iki mau? Ayo Kurawa sing durung maju. Sing durung maju sapa meneh? Pak E. Ya, oh ya cok, ora sok ngantemi kaya ngono kuwi ya. Karo maratuwane iki sing apik. Ora kaya ngono kuwi. Kae ya sedulur-sedulurmu ora sudi. Senengane kowe iki. Iso endo saiki. Wah, lah iso ya. Tak rono. Maratuwa. Yo oi. Rawani aku ngantemi kae. Maratuwa kowe. Titip ora? Aku titip wae nyo. Iki tulung kamplengno pisan. Yo. Wis kira aku ora kena dosane. Apunten nggih Pak Bolot. Lah aku ki ngapain? Aku ki ngapain? Aku kira kleru apa-apa kok. Mundur wae. Kurawa sing durung maju sapa kon tekan kene. Wis entek kok. Yo tak mundur yo. Beres. Gadingers kae mriki. Yo. Endi meneh Kurawa sing durung maju kon tekan kene. Musuhe setiake. Maju ya musuh Setyaki ya kalah. Arep mundur kok ketoke ora entuk gawe. Ya wis ora apa-apa mengko tak matur Kakang Durna Kurawa ayo do mundur. Do mundur kabeh kae genderane do digulungi. Do mundur mengko aku tak matur karo Kakang Durna kepiye. Sing asamun ngisep sepining Supono Nggih putra nata ing Astina Sadra ing Saruja binangun tekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma
kapilar-milar saking praja manjing wana Krendayana Amanguntapa Sepong Semedi sedakep saluku juga eling-eling Raden Lesmana putra Narendra nanging datan ati lampah prihatin mila dene Amanguntapa kaya datan manteng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning wana sekedap ujal huswa sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan sekedap nyumet ses parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dadak sakala praptaning Sang Pandya Brari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah Denyatapa dadya gragapan Raden Lesmana wau. Langing driya mangu-mangungkung kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulus mangkudyahu tama Bat nganti gawe gagareng kayanganku Dandang Mangure jebul ana titah ingkang papa-pana Krendayana kene ora pangling iki ayah ulun Lesmana Mandra Kumara. Kowe iki nang alas kok eneng cewek. Ana wong wadon nek rupane kaya budlam boten ngertos kok. Yen ngaten bekti kula konjuk Eyang Betari. Ya tak tampa Lesmana. Banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapana alas kene? Eyang Betari gandeng kula niki anak ratu. Kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyen. Kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh. Kula mangtulungi Eyang. Lah iya ya Lesmana. Sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayuh kuwi aja semelang. Ulun bakal minangkani gayuhke wahyuning keprabon. Neng iki ana syarate. Apa sekirane kowe sagol semono? Wonten srananipun. Lah srananipun menika menapa Eyang? Sranane ya kuwi rene besok bakal dumati perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Tak gayuhke wahyune keprabon nanging besok yen wis dumati perang, Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tasih dangu. Tur ya niku nggih dereng karuan le dadi nggih pun waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula saguh yen benjang dados mangsane para baju barat. Tobat Lesmana sumamuti saksane jagat saisine yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayuhke wahyune ing keprabon. Inggih matur sembah nuwun Eyang Betari Asih oleh wahyu.
samar pamoring sukma sirokma winayo ing sepi sing wonten ing kalbu oh Tobat nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngembang ngantariksa sedya sawane kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk karo cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar nanging lek ora mblerang iki wujude apa kanyen pancen kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga lho kita wis ngerti marang ulun inggih kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk tobat ya tak tampa ndadekke bongbong tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa inggih wale-wale menapa kula menika utusanipun pukulun Sang Hyang Jagat Kirinata dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraning Rat pukulun tobat kita Wahyu Cakraning Rat inggih yen menapa bener kowe Wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhaping Marcapada badhe ngupadi panitisan kula tobat ayo iki sing tak goleki tobat pasang Yogyakarta katujuh inu Cakraning Rat kanthi tarewang aku bakal sowan kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat tasuwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana mula rening nyatane saiki malah ketemu ana kene kowe manuta tasuwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun puna dhateng pernatan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yekti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe babar angkara gung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti badhe ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani ingkang dados panyuwunan paduka pukulun bae tobat ngandhar-andharang gedungkut kakean gunem sing tanpa guna Cakraning Rat yen kowe ora gelem ngomongi putu kula Semana apa kelakon tak rada paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged tak lakon rada paripeksa tenan kowe Wahyu Astu nama sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga mahasing asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata Raden yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon muleng ciptamu muhung angesti marang apa kang kita gayuh
kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodhi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalindra Binathara seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita kang mengkono bakal ulun todhi. Ulun nedya mapanana jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkas ulun ya ger sombo. Ratu nanggonku ninggal kasatriyan Parang Garuda. Nglakoni apa tapana kene? Lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumele ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakrane Ngar. Nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae ladalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadungan Wahyuning Ratu. Lah iki bakal pinardawa kamulyane Samba tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Muswa Jawa. Bakal saya moncer, bakal hanjaying bawana uripe Samba. Dasar aku saiki wis kedunungan Wahyuning Ratu, mesti wae aku uga kasinuhan kadigdayan linuwih. Dasare aku ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah. Iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kadunungan Wahyu bakal kajen aku bakal kondang Kajana Priya. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pratandha Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakraning Rat ulun. Ulun uwal saka jagatmu Samba. Sawahyu, sawahyu.
Saya dalu aras api ora sorot lintang kangku medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning puspita karenggewan putyanira sang Dwijawara grengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang iler-iler tandure Sireping sang wangrangka gumantos ing dalu jroning rati dereng wonten ingkang kacarita amung sagewang pertangga pati kang jemedhul saking Brangwetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya duwi tatasang kawantian dewasane nang wau kawusa wancir wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Maesara Spati mintuna eka twi
catur panca cacapta astana dasa Goro goreng jakating pakliran saek namung rumati midilira warpat punakawan Kelurahan Semar Garing Petruk semawana Kelurahan Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ngara romba alon arire
Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Petruk di channel Dalang Seno. Ya iki karang yo kepiye ya. Ora sida kepiye-kepiye bengi iki kelakon sowan ana ing padukuhan inggih menika Sampangan Mantuk Mbaturetno Mbaturetno Banguntapan Bantul. Ya iki bareng sak kanca-kanca warga leres karo aku nggawa gali barang iki mau neng iso rasa diperdulikan ora apa-apa. Ya karang ya kaya ngene iki Petruk iki isih klet mau ya meng klora kleru karang ya kepiye ya tesih dalam tahap pembelajaran. Nah kon ada-ada iso lali cakepan kok dubang-ubengke mubeng rono mubeng rene. Ya nyuwun pangapunten karang ya wis kaya ngene iki Petruk Kantrong bolong saking Sedayu. Ya ora ding aku sok ning sewon kok. Ora kudu Sedayu jan. Wah aku sekarang yo kepiye to? Sedayu. Yono lho. Sewon lho piye? Sedayu bali Sedayu meneh jego kikirikku. Ayo padha wae mulai meneh aku nang sewon. Aku iki tuku kirik wegah dijegoki kok. Dek kapan kae iki aku ngumbahi motor kirikku melu ngancani. Ana cah cilik mlaku wis doyak e. Lah aku sing tratapan to. Nek kirikku dicekel terus disengsu ora. Lar nganu masakake aku sapa muni enak mau. Jenengan Bu, engko benjang tumbas kalih kula. Aku durung tau sak jege urip durung tau ngicipi apa kuwi sing iki. Durung tau aku karang. Mesakake aku karo kirike mesakake ning isok tak tapuki mergo njegoki wong kuwi mau. Bengi-bengi tanggane lewat, "Lho Mas, ngono aku ya nggih, Mbah, monggo." Jegok kok iye. Lah kon mlebu tak kandang jokan kuwi. Mesakake aku. Apa iki? Apa iki? Layang kangen, Bu. Waduh. Kula nuwun Mbak Petruk. Lho. Kok Mbak? Kula nuwun Mbak Petruk, Mbak Bagong. Wah, sekedap niki Bagonge tesih lagi OTW mriki. Kula Mbak Nafisa badhe nyumbang lagu Rondo Kempling. Oh nggih, mengki dipun minangkani. Karo nyeluk Kang Gareng karo Dik Kang Gareng karo Dik Bagong. Ah iya. Neng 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 nong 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 wis wangun tenan to wisan to. Karang yo aku gur sinau neng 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 nong nong kuwi 3 sasi lho iki. Neng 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 nong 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 neng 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 nong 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 kurang seru ndul. Ora ndak kualat aku mboten ding mboten guyon neng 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 nong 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 neng neng nong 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 neng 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 nong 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 ya tanggap ing sasmita. Neng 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 nong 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 sung lho balene pisan meneh men gaul neng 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 nong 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 sung apik to apik aku seneng kok nek ngene-ngene iki neng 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 nong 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 wah wis ora apa jenenge wis ora spell karo aku pisan wis ora chemistry-ne iki wis ora terbangun. Wis dipedhot ya. Neng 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 nong nong nong. Nah, lega nek wis kaya ngono kuwi. Ya aku meng neng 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 nong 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 kuwi Kang Gareng teko dhewe kok. Tenan. Wis rasa nganggo tembang kok lak Kang Gareng klotak wis genarene kuwi berarti. Neng nek ora nganggo lagu-lagu kuwi ora gayeng. Neng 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 nong nong nong. Ayo karang ya kepiye to? Les. Lah aku mung arep ngeles kok. Lesung jumenglung
struwembal-embalan Rasa jumengglung manakar mangungkung komandan Kata isa jroning pisan tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok Lasong jumangklon suwi bali-balan Lasong jumangklon manakar mangungkung komandan Kata isa jroning pisan tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok Lesung jumeng glung struwembal-embal lesung jumeng apa Gong? Ya aku ki mau ki lagu saka band Padi. Ngomongke pari to iki mau. iya be Kang Gareng karo Bagong kabare sehat aku ya sehat-sehat wae ning ya tetep tekle ngene ya ning sehat aku ya Bagong kepiye Bagong Sehat aku. Aku pirang-pirang dina iki nganu ya. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.